Bagong ning apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Maksud kula sampeyan mboten kelangan bapak sampean. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho sebabe Dara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wae iso nek piye. Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbaya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran ana wong manusa glendeng nang kono. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngopo kowe? Ati wis ora ana gunane lek laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Mesti nesu wah nggugu karepe dhewe. Wah, panos maning jajaran iblis nanate. Jayang Sekti mungsuhe Baladewa legane ngaji.